Ayo Mbak Elisa, mari berdiri. Yuk, kayak ngomong menghibur masyarakat Balong Ponorogo. Yuk. Bye. Malam hari ini juga dihadiri Mas Gareng karo Mbak Elisa, Bapak Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa Kabupaten Ponorogo Girawo. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Iki wong nggih diwakili apa? Wakatib Hilda. Wakatib Hilda ya, Pak? Goren lho. Goren. Wakatib Hilda. Apa kuwi artinya? Wakil Keamanan dan Ketertiban Penitipan Mobil dan Sepeda. Goren ini kan sore kok. Bagaimana Mbak Elisa kabarnya? Luar biasa. Saestu kula remen sanget. Nggih, sugeng dalu sedoyo mawon. Good night everybody. Nganggo bahasa Inggris barang. Aku soalnya mau kecelik. Kecelik. Maksudnya kecelik. Keceliknya ngopo, Mbak Eli? Because aku tadi dari Together Market, you know. Together Market. Together. Ngerti toh kowe? Aduh, mumet jasku. Itu Together Market itu deket aja di sini, kono kuwi. Oh. Market itu pasar. Together itu ngumpul. Pasar ngumpul. Sak bahagiamu. Seko kono aku tak goleki neng di wong-wong tiang-tiang menika wonten pundi kula pados kok mboten wonten tiang jebulane tumplek-blek ono kene Mas Gar. Tumplek-blek. Yo. Tumplek-blek. Yes. Jadi aku mau neng kono mencari sebuah makanan khas ya. Makanan khas. Rice jegok rice gegok. Gegok, pokoknya itu sego sing koyo botok itu ada sama the rice and vegetable with peanut sauce ya. Duh, paham nggak? Biasanya sing keriting nggon rambut lho Pak. Aku krungu omongan kene kok kupingku melu keriting to Mas. Sego itu vegetable and peanut sauce. Vegetable ki anu sayur-sayuran. Yes. And peanut sauce. Peanut sauce ki opo neh? Oh saus kacang, yes. Peanut iki kacang, yo peanut sauce. Sego apa nama pecel. Gusti Allah, gur muni pecel iki. Heeh, muni sego pecel malah genah kan mau. Gur muni sego pecel kok vegetable peanut sauce. Yo karang piye aku kan juga mencerna ngeling-ngeling gitu loh. Oh, berarti pinter bahasa Inggris. Mencerna yo lumayan. Lah S3 kok masane bahasa Inggris dipangan. Makanya neng kene kan mencari opo sing otentik seko Lagu Inggris. Lagu Inggris yo iso. Contoh. Ya misalnya L is all the way you look. Kuwi wong kene mbok du lagu ngono gak mudeng. Oh, kemundeng. Enek lagu Inggris sing wong kene mudeng kabeh. Apa? Enek contoh ya iki. Contoh. Gua ora mesti mudeng. Yeah. Happy birthday to you. Loh, do you berarti do mudeng. Inggris kuwi yo an. Contoh Inggris. Timbang vegetable and peanut sauce. Ya kuwi. Gerak muni pecel lho kok repot. Sing marake aku apa golek pedogong ki mau kan. I want vegetable and peanut sauce and rice please. Yes. Bar ki walah pecel to jebulane jenenge sego pecel. Sego pecel. Lagi ketemu. Nek kene kan kudu banget sego pecel, sate. Sate Ponorogo ki kondang tekan ngendi-ngendi lho. Nggih. Es dawet. Es dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Dawet jabung. Jabung. Oh iya. Wih. Krungu kok
cawet jagung. Dodo dede. Ben. Pancen ilate dudu ilate wong Jawa, Reng. Ilate wong Sulawesi ya di maklumi lek omongan karo Elisa ki ya kudu dicerna luwih dhisik. Yo alon-alon lah. Alon-alon. Lah mau rene apa ora nganggo Google Map apa, Sa? Pakai. Kok bingung tekan pasar? Ya kan aku mencari makanan, golek people ini loh. Orang-orang kok ora ono jebolane kabeh tumplek black bonteng. Balong. Dadi Mbak Elisa mau saka Yogya ngemep. Terus ning warung goleki wong-wong jebule sepi gak enek wong. Neng peken. Peken. Oh, pasar ki peken. Heeh. Peken. Oh ning peken ora enek wong. Jebule dong sedoyo melumpuk ning balong. Iki aku gumun sekali. Margane kok iso kabeh do membudoyo ngono kaya ngene. Nuwun sewu Pak Dalang. Lo tak pamit mantuk pripun? Ngopo? Aku sesuk jek nyambut gawe. Lah ngopo to? Timbang stres ning kene mikir omongane bocah iki. Ya ora apa-apa belan-belan. Ya ora maido dasaripun dudu piyai asli keturunan Jawa. Iya. Ning melu ngleluri, melu belajar basa Jawa, mula perlu diapresiasi ning ya kudu karo dituntun alon-alon. Oh iya. Alon-alon. Nah, dasare iki mboten asli piyai Jawa to, Pak. Ini kan piyai tebih saka manca luar pulau ya nak ya. Monco pulau. Aslinya Kauman ya. Kauman? Kauman itu dekat sini. Iya. Udah. Oh, lah ngendi? Seko toli-toli. Wis perso. Saka ngendi? Toli-toli. Pak Lurah pun nate ngertos. Ngertos. Ngendi mau? Toli-toli. Pak Lurah pun nate ngertos. Oh dereng, Ibu. Oh Ibu pun nate mriko, Ibu. Kok Ibu pun nate mriko? Toli-toli ki daerah. Wih kecamatan apa desa, Sa? Daerah. Oh, Dek. Iya, daerah besar lah. Oh. Seso dolan rono. Oh, nek dolan rono, piye carane numpak apa? Numpak pesawat no, nek no. motor mabur. Oh, motor mabur. Iya. Upama aku arep dolan ning daleme jenengan. Ya nek pengen dari sini ya kira-kira saka Surabaya. Surabaya, Juanda. Surabaya, Yo. Juwondo. Munggah. Mubak mabur, mubar lagi. Mabur. Mabur kok mubar. Medon dulu transit Balikpapan, mabur lagi, mudun di Palu. Ah, gak situ. Ngopo? Mudar no Pak aku. Ya kok iso? Lah mudun terus di Palu ki. Masuk kenana sawi Sa? Ora cetok. Gareng desa goblok ngono. Dolano sing adoh, ngopio sing kentel. Kental. Wah, iki kental iki piye iki? Supaya ngerti. Numpak pesawat saka Juanda Surabaya. Medun ning Balikpapan transit. Dulu, munggah mele. Terus medun di Palu. Di Palu. Ya moh. Wong sesuk jek mikir setoran kok darat di Palu. Ya nek Palune cilik, ha nek Palune gedhi ora gepeng kok aku. Ya rada gedi. Iki daerah ya Mas, ibu kota provinsi. Oh, ibu kota provinsi namanya Palu. Sulawesi Tengah. Nek teko Sulawesi Tengah ning Palu. Di Palu. Jalur darat aja. Oh. Munggah Bun Kopi. Mudun Toboli. Mudun Toboli. Mosok wong lanang enek sing doboli. Ya ora lanang ra wedok mudune Toboli. Iki gak dorono gak apa-apa aku. Iya kenapa enggak ditorono? Timbang jobo. Wong neng kono ki lahir di Palu, mangan di Palu. Nah. Adus di Palu neng kono kok. Oh yo meh kaya nggonku, Pak. Ngopo? Nggon kuwi jam 10 bengi nek nguyuh dicekel kok. Weh, apa darurat, Dik? Wah, Gawat desamu. Wah, yo ora perkara gawat, banding aku penasaran tak tiliki. Aku jam 10 bengi nguyuh gak tak cekel malah kecer nurut-nurut. Ya itu gak di Palu gue mau kok iso. Nggih, sowan wonten mriki yang aku suku Londerek memuji. Ya dungane piye? Sedoyo, corone yo sedulur dhewe nek dulur-dulur Ponorogo, pinaringan sehat sedoyo, panjang yuswa. Amin. Ingkang paken saged pinaringan rejeki ingkang lumintu. Sedoyo, petani saged tanemanipun saged sae. Wis up. Pedogong saged pajeng. Wis. Leh mundungo gak diamini. Wong kene gak mudeng ngomonganmu. Lah piye aku kudu ngomong piye? Rezeki. Rezeki. Ya muga-muga pedagange piye mau?
Pinaringan Pajeng. Pajeng. Ya. Lek muni pajeng. Sak bahagiamu. Lek ngobat angel lho, Reng Elisa lek kon muni anu mandap ngajengan. Lek muni piye aja? Piye? Ngajengan. Mandap ngajengan. Heeh, iya. Ngajengan. Ngajengan. Sedo. Gini loh, yang depan kan. Nek ngendi kok sing cetha? Mandap ngajengan. Mandap ngajengan. Ingkang kita niku wonten ngajengan pura warga masyarakat. Menika ingkang wonten ngajengan bapak-bapak ibu lan ingkang wingking. Sugeng lenggah, sugeng mirang ngetaken, sugeng hamriksani wonten ngajengan maupun wingking. Kowe iki aja ngrasani dalange. Apa? Mula gak sida munggah kaji. Lah ngopo? Ngajengan. Kita yang Mbak Dalang nggak di ngajengan. Iya. Menika mungkuraken. Lah ya kan tetep di ngajeng to. Iya. Kok nratap to rasane atiku. Ya caos panglipur Mas Jarang. Nggih sendika. Soale setetek mboko setetek sing penting sedoyon menika saged lancar. Ya pesan-pesan pewayangan lakon yo hiburan. Setitik. Ya, setitik. Setitik mboko setitik. Lah setitik mboko setitik. Wis nyamari cah iki nyamari tenan. Iki nek gak dikencengi wah Kowe iki kok ngajari aku basa Jawa. Kowe mundeng basa Jawa. Lho basa Jawa pakan aku bendina to, Dik. Lho kok nyepel-kelek aku to. Aku seprono seprene belajar basa Jawa aku wis pinter. Nek kowe encen iso basa Jawa jawaben pertanyaanku. Pertanyaanmu bakal tak jawab. Kalau satu basa Jawanya apa? Setunggal bener. Dua, kalih tiga, telu tiga anu apa tiga go, 7, 7 oke, 12, kalih welas. oke. Sekarang 4 yang cacahnya ada 7. 4, 4. Basa Jawane apa? Sekawan. Jare pinter basa Jawa. 4 4. Lah ya sekawan. Salah. Ang yuto 444. Kowe kalah karo wong Sulawesi lho. Ayo, muni omong Jawa asli kowe jajak. Iki ro Papat itu mau 4 nyontekan kowe. Oh iya pinter sak lancar takoni Pinter. kan. Menawi wonten pamundutan, Pak. Napa? Enten sing nyuwun teng jenengan mboten? Wonten menika dari Pak Trimo menika hadir nganjuk minta podang kuning biasanipun dari Pak Prastoso Wonogiri menika wonten pamundutan Caping Gunung. Terus wau nggih wonten sesi deman. Saking wingking wau panitia. Nggih. Nun sewu Pak Lurah ngersake napa Pak Lurah? Pripun? Saking wingking wau panitia. Nggih. Nun sewu Pak Lurah ngersake napa Pak Lurah? Pripun? Sumpah karo Pak Narto Sabdo. Gune sing gawe Kena sembranan. Mati pangapunten nggih. Bercondo nggih mawon nggih. bercanda. Bercanda kok bercondo. Nggih. Pripun Pak Kako? Nggih. Niki nggih wonten sing nyuwun anu niki wau nyuwun lelagon kanca tani. Kanca tani. Amargi masyarakat mriki kebanyakan nggih wonten pertanian. Kula didongakne tandurane ngrembaka, hasile iso murakapi adoh saka hama tikus, hama wereng lan liya-liyane. Amin. Men tandurane iso kanggo srana kehidupane sejahtera para warga masyarakat wonten ing Balong. Nggih. Pamitipun bapani pripun Mbak Elisa? Siap. Kanca tani nggih. Siap. Kangge kanca tani mengke dipun garap campur sari menika nggih wonten campur sarinipun. Nanong ngono coba. Ya. Mengko gek ngaturi para-para Pak Lurah dan rekan-rekan diaturi tindak panggung kelakatan sak kebiaran. Saged tindak panjenengan Ya. kalian. Kanca tani diutamakan. Nggih, monggo. Ayo sa. Bawa mboten. Nggih no. Oh iya. Gen ketok suaramu. Cah Sulawesi ning iso bawa. Ya. Iso nembang. Wah, luar biasa. Jos tenan. Cah Palu lho kuwi. Cah Palu
Palu lho. Lahir di Palu. Lah di Palu ya apik ngene ndane ndek ben gak di Palu ya apa ya Pak ya. Lah iya. Oh ya ngerti aku. Layak kok kono enek sing rodok beda bae biyen kuwi di Palu kok. Iya. Apa sing di Palu? Nggon sikil, nggon Sing sikil. beda apa? Nggon sikil. Jenahke. Sikil iki lho drijine dawa ndek. Iya tujune. Iya. Insyaallah nyambut gawe dadi petani, waton ditekuni dadi bondo sing barokah. Amin. Nggih. Ya. Mas Gareng anjing nyobi mboten. Oh mboten sang. Kok ndak piyai kene do kaget. Lah ngopo? Suaraku ya apike ora umum. Tenan coba to. Oh, lah, Jare masa. dalam. Kok kono minder kok. Ora. Ya. Sinawang jering gale Nonanung parini katon subur hanya nengke ati nonanung kalis ing sambe kula iku banyu wonku wit sing Gusti kawula kanca tani yakti saka guru negeri Gongkesa nonanung. Yo. uga benteng bangsa Yo. Luar biasa. Nah, konco tani digarap campur sari, Mas. Ya, buka saka kibot. Ya. Kendange rodok ngaplak. Ya. Nah, coba. Ayo Mbak Elisa diaturke konco tani sedaya ing wonten ing Balong Ponorogo. Yuk. Ayo, Mas. seneng
Setunggal tembang sampun kapinangkani wonten kanca tani dening adik wedok Mbak Elisa. Jan elok luar biasa tenan ya Pak ya. Heeh. Cobi Mas Gareng Mbak Elisa. Ngaturi Pak Lurah, Pak Sumadi Esos, sinten ingkang dipun kanthi minggah panggung napa Pak Ketua DPRD Provinsi Jawa Timur? Ya. Oh Pak Kepala DPMD napa Ibu anggota DPRD Kabupaten Ponorogo. Monggo napa Pak Camat diaturi tindak panggung spon musik Mas. Ya. Ah, monggo Pak. Sinten ingkang dipun aturi tindak panggung? Wah, ngono. Ah, ya. Nyanyi bareng-bareng. Yo, spon musik, musiknya Indonesia. Monggo Pak Lurah dipandegani Pak Lurah. Ayo. Yo, sepontipun Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu, kula pilih nggih Pak, sinden kula nggih Pak. Sembarang kok. Dan milih sing perawan apa rondo? Sing penting wedok ngene. Kula pilih iki rondo nggih. Ayo Wiwi Irnawati saka Madiun. Nah, iki rondone Dewi Jalaras Indonesia. Nggih. Pak Diwan menika jamur Pak. Mumpun sembarang. Pangapunten nggih para warga sedaya mbok bilih menika kirang sae mergane kula sanes penyanyi. Siap. Bedane ngoten niku wau. Lek penyanyi munggah panggung ki oleh, lek aku munggah panggung mesti kelong kan ngoten. Nggih, ayo Mas, kawin putra Mas. Yo diaturke. Maka yuk musik dados. Rasane ganti suasana.
Paras cantik wajahmu yang ku kenal, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah di goyanganku sayang. Cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Bali nggih saking Kuruson dan panitia sedaya matur sembah nuwun. Mawar kuning sah sing disuwun ya ya uga menika kathah sangat Mas Gareng sing monitor nggih luar biasa saking Mas Tulus Cikarang uga transfer nyuwun lagon imbang ana katresnanku. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun ugi monitor ya uga mereka nderek nyimak Mas Kangko saking Kediri ya Mas Joko Papar Kediri uga saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ya Pilang Bangu Girirejo Bagor Nganjuk nggih nderek monitor nggih Mbak nuwun bijang dalu pinangki wonten Nganjuk Kertosono ya ya diaturke ya siji mboko sawiji ayo Mbak Elisa Amundur saka panitia diaturke diutamakan. Spesial panitia nggih. Mawar kuning nggih. Mawar kuning sing disuwun. Ya. Engko lagi Mbak Juwangenan garap gamelan Bali. Yo mawar kuninge monggo Pak panitia sedaya mawon sugeng midhangetaken sumantinipun Elisa Urgarus Alasu. Yuk dados.